Fit takzir. Patroli tanggal dalam itu ya. Patroli. Mon N 131. 131. Takzir Gus, Fasron fi takzir. Nggih. Rame lah, Jem. Kalau regane jenengan 188. Apa turu pasan iki? Oh, enggak iki kitabku dilek Gus Farid. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ta'ziri. Wa yu'azziru lan na'zir. Wa yu'azziru lan kena na'zir sapa imam ayil imamu tegese Pak Imam. Au naibu to gantine imam lima maksiatin krana maksiat. Lahada kang ora ana hati ku maujud laha keduwene maksiat. Wala kafarata lan ora ana kafarah iku maujud keduwene maksiat. Sawaun iku padha uga kana utawi yen to ana apa maksiat, ana iku hakon hak lillahi kagungane Allah taala. Amil adami utawa hakul adami. Tentane niki semene. Contohnya hakul adami kamu basyarati ajnabiyatin, kaya demek wadon liya. Lan demek fi ghairi farjin ing dalem saliyane farjin. Wasyabin lan miswi, laisa kang ora ana apa syab ora ana iku bikodapin den barengi kelawan kodap. Wadarbin lan mukul di ghairi hakin kelawan tanpa hak. Goliban ing dalem kaprai. Wakot yusra'u lan terkadang den lakokake apa takziru takzir bila maksiatin kelawan tanpa maksiat. Contone kaman kaya wong. Yak tasibu kang amrih sapa man amrih bilahwi kelawan geguyonan. Alladzi kang la maksiata kang ora ana maksiat iku maujud fihi ing dalem alladzi. Wakot yang tafi lan terkadang dadi ilang apa takzir. Ma intifa'il hati ing dalem sartane ilangi hat. Wal kafarati lan ilangi kafarat. Contone kasogiratin kaya dosa cilik, saudara kang dadi apa sagira. Dadi miman saking wong layu rohu kang ora weruh, ora ngerti sapa man bisyari kelawan perkara ala. Alasane li hadisin krana anane hadis sahahahu. Kang nyuhihake ing hadis sapa Ibnu Hibban. Rupane hadis akilu dawil hayati afrotahum ilal hududa. Akilu padha ngapura sira kabeh. Ngapura dawil hayati ing dawil hayah afrotahum ing keluputane dawil hayah ilal hududa kejaba pira-pira had. Wa fi riwayatin niku ing dalem riwayat suci jalatahum utawi lafate jalatahum. Jalatahum maknane pira-pira keluputane dawil hayat. Wa fassara lan nafsiri hum ing dawil hayat sapa Syafi'i Imam Syafi'i radhiyallahu an. Biman kelawan wong dukira kang wis den tutur sapa man. Wakila lan den ucapake hum utawi dawil hayah iku ashabus syairi. Wong kang nglakoni pira-pira dosa cilik. Wakila lan den ucapake man sing dimaksud dawil hayah iku man wong yang timu kang getun sapa man. Ngetuni sapa man ngaladami ing atase dosa wayatu bulan tobat sapa man minhu saking danbun. Sing boten ditakjir malih wakakot liman lan kaya oleh matenine wong. Ro'ahu kang ningali sapa man ing goer ya jeni hale zina sapa goer bi ahlihi kelawan keluargane man. Ngono mau ngalama miturut keterangan hakahu kang nyritakake ing Mas sapa Ibnu Rifati Ibnu Rifah. Matenine wau li ajlil hamiyati krana arahe panase ati wal ghadabi lan su. Wa yahilu lan halal. Apa qatluhu mateni goer batinan ing dalem batin. Remus saya. Lah bakot yujami ulan terkadang dadi kumpul apa takziru Kok takzir mluhune ngene sinten Kang? goer. Bakot yujami ulan terkadang dadi kumpul apa takziru takzir al kafarata ing kafaro. Kamu jami'i halilatihi kaya kumpule kaya oleh ngumpuline wong lanang ing wadon halale man fina hari Ramadan ing dalem awane wulan Ramadan. Lawaya sululan dadi hasil apa takziru takzir dadi hasil bidorbin kelawan mukul wairu mubarrohin kang orang larakake au sofin utawa kelawan napuk bahwa utawi sofin iku adorbu mukul bijamiil kafi kelawan sekabehane epe-epe au habsen utawa kelawan ngunjoro hatta anil jumati sehingga saking dina Jumat au tau bikin utawa kelawan meleh-melehake lek melehne bikalamin kelawan ucapan au tagribin utawa kelawan buang
au iqamatin utawa kelawan den dekake min majelisin saking majelis wa nahwiha lan sepadane durbun ilah mimma bayane saking barang-barang ya roh kang ningali ing ma sapa almu aziru wong kang nakzir ningali jinsan ing jinise wa qadron lan ing kira-kira la bihal kilihatin la ora hasil apa takzir bihal kilihatin kelawan nyukur jenggot kala dawuh sapa saykhuna wa dhahiruhu tawi dhahire nyegah hal kuliyah iku hurmatu halkiha harame nyukur lihya wahwa utawi dhahir iku innama yaji'u angin pastine teko apa dhahir teko ala hurmatihi ing atase harame halku alati kang alaiha kang iku tetep ing atase alati aktsarul mutaakhirina utawi pendapate akeh-akeh ulama mutaakhirin amma ala karohatihi anapun ing atase makruhe halku alati kang alaiha kang iku tetep ing atase alati asyaikhoni utawi pendapate syaikhoni wa akharuna lan liyane syaikhoni lafala wajha mongko ora ana wajah iku maujud lil man'i maring nyegah idaro ahu ing dalem nalikane ningali ana bagus sapa al imamu imam ing tahawus tutuk apa kaule syaikhuna lawaya jibulan wajib apa ayang kuso yen to kurang apa takziru takzir kurang ana arba'ina saking 40 apane durbatan pukulane ngono mau fil khuri ing dalem wong kang merdeka wa an isrina lan kurang saking 20 figoirihi ing dalem saliyane khur wa azharo lan kena nakzir sapa abun bapak wa in ngalas najanto sak mendhuwure bapak wa ilhaqolan madhaake bihi kelawan ab sapa ar-Rafi'i Imam Rafi'i madhaake al umma ing ibu wa in ngalat senajan to sak mendhure malih sing kena nakzir wa ma'dunuhu lan wong kang den idini ab ayiman tegese wong adina kang paring izin sapa ab lahu maring man paring izin fi takziri ing dalem nakzir contone kal muallimi kaya dene guru kena nakzir sogiron ing bocah cilik wasafihan lan wong kang bodho birtika bihima kelawan sebab oleh nglakonine sogir wasafeh ma ing barang-barang layaliku kang ora patut apa ma alasane ya jajron krana nyegah lahuma maring karone sogir wasafeh ngan sayi il akhlaki saking olone akhlak lawalil mualimi lan iku wenang keduwene guru takzirul muta'alimi utawi nakzir murid minhu saking mualim lawa azharo lan kena nakzir sapa zaujun bojo lanang zaujatahu ing bojo wadone zaud li hakihi krana haki zaud contone kanusujiha kaya nususe zaujah la li hakillahi ta'ala ora kena nakzir krana hake Allah taala lawa qadiyatuhu tawi qadiyae ora kena nakzir li hakillahi ta'ala iku annahu temen setuhune zaud iku la yadribuha ora kena mukul sapa zaud ing zaujah ngalatarki sholati ing atase ninggal salat wa aftalan aweh fatwa sapa ba'dhum sebagianing ulama biwujubihi kelawan wajibe dzurbu lawal aujahu tawi kaul kang luwih duweni wajah kama kaya keterangan kala kang ngendikake sapa Syekhuna Guru kita iku jawazuhu wenange dzurbu lawali sayyid lan iku wenang keduwene sayyid takziru raqiqihi utawi nakzir budake sayyid li hakihi krana hake sayyid wa hakillahi ta'ala lan krana hake Allah taala lawa inna ma yu'azzaru lan angin pastine den takzir sapa man wong maro kang wis liwat sapa man den takzir bidur bin kelawan pukulan ghairi mubarrahin kang ora nglarakake fa'il lam yufid mongko lamun to ora maidai apa takziruhu nakzirman illa bimubarrahin kejaba kelawan nglarakake ya turika mongko den tinggal apa takzir alasane li anahu krana setuhune mubarrah iku muhlikun perkara kang ngremukake
lawa ghairihi utawi liyane mubaroh iku la yufitu ora bisa aweh faedah apa ghair wa su'ilalan den sunit wa su'ilalan den takoni sapa syekhuna guru kita Abdurrahman Ibnu Ziyad rahimahullah taala den tekoni an abdin saking masalah kawula mamlukin kang den miliki ngaso kang bangkang kang maksiat sapa abdun sayyidahu ing gustine abdun lawa khala falan nulayani sapa abdun amrohu ing perintahe sayyid walam yakhdim lan ora ngladeni sapa abdun hu ing sayyid hikmata mislihi kelawan kaya oleh ngladeni sepadane abdun lahali sayyidihi apa to iku wenang keduwene sayyid ing abdun ayat ribahu utawi yen to mukul sapa sayyid ing abdun dorban kelawan pukulan wira mubarohin kang ora nglarakake amlaisa apa to ora wenang iku lahu tetep keduwene Gusti apa dalika mengkono-mengkono dorbu wira mubaroh lawa idza darabahu lan nalikane mukul ing ngabdun sapa sayyiduhu gustine ngabdun dorban kelawan pukulan mubarohan kang larakake warfa'alan nuli lapor sapa abdun bihi kelawan dorban sing mubaroh lapor ila ahadi hukami syariati maring salah sijine pira-pira hakim syariat la fahalil hakimi mongko apa to iku wenang keduwene hakim ayam naahu utawi yen to nyegah sapa hakim ing sayyid nyegah hanidorbi saking mukul al mubarrohi kang larakake amlaisa apa to ora wenang iku lahu keduwene hakim apa dalika mengkono-mengkono man'u dorbil mubarroh lawa ida mana mubarroh as nyakit akeh mubarik. mubarroh Mubarak den. Dia tiga isim fa'il. bukti po anidorbi saking mukul al mubarrih ngoten Nggih. kang larakake am laisa apa to ora wenang iku lahu keduwene hakim apa dalika mengkono-mengkono man'u dorbil mubarrih lawa ida mana ahulan nalikane nyegah sapa sayyid nyegah ing sayyid sapa al hakimu hakim masalan umpamane walam yamtani lan ora kacegah sapa sayyid la fahalil hakimi mongko apa to iku wenang keduwene hakim aya bi'ang utawi yen to ngedol sapa hakim al abda ing kawula wa yusallima lan yen to masrahake sapa hakim masrahake samanahu ing regane abet ila sayyidihi maring sayyide abet amlaisa apa to ora wenang iku lahu keduwene hakim apa dalika mengkono-mengkono ngedol wa bimazalan kelawan kepriye yapi ahu ngedol sapa hakim ing abdu lek ngedol bimisli samani kelawan rego umum ala dikang kelawan rego sepadan ala dikang istarohu kang tuku ing abdu bihi kelawan saman sapa sayyidu gustine abdu au bima utawa kelawan rego kolahu kang ngendikake ing mas sapa al muqawwamuna pira-pira wong kang ngregani au bima utawa kelawan rego ing tahat kang tutuk ilahi maring ma sapa arrogo batu pira-pira wong kang seneng fil waktu ing dalem mengkono wektu fa ajaba mongko nuli njawabi sapa Syekhuna Ibnu Ziyad Ida imtana'a nalikane nyegah sapa al abdu kawula nyegah min khidmati sayyidi saking ngladeni gustine abdu ngladeni al khidmata ing khidmah al wajibata kang wajib ngalehi ing atase sayyid syara'an ing dalam syarae Apa tau saya? ngalehine yen Main kayak ngatasi ngabdu. Ngawane. ngalehi ing atase abdu ngene Kan ngalah betul lagi. ngalehi ing atase abdu syara'an ing dalam syarae ya fali sayyidi mongko iku wenang keduwene sayyid ayat ribahu utawi yen to mukul sapa sayyid ing abdu ngalal imtinai ing atase nyegah dorban kelawan pukulan ghaira mubarrohin kang ora nglarakake ngono mau in afada lamun to maitai apa adarbu pukulan almadguru kang wis den tutur walaisalan ora ana iku lahu wenang keduwene sayyid apa ayat ribahu yen to mukul sapa sayyid ing abdu
Dorban kelawan pukulan mubarrohan kang larakake. Mubarrihan kang larakake. Wayamna'uhu lan kena nyegah ing sayyid sapa al hakimu pak hakim mendalika saking mengkono-mengkono dorban mubarrih. La fa illam yam tani mongko lamun to ora nyegah sapa sayyid niku rujuke teng ndi Pak? Sayyid nggih. Wa fa illam yam tani mongko lamun to ora nyegah sapa sayyid minadzarbi saking pukulan almadkuri kang wis tutur ya fahuwa mongko utawi sayyid iku kama kaya masalah laukal lafahu lamun to merdi-merdi sapa sayyid ing ngabdu minal ngamali saking nglakoni ma ing perkara layatiku kang ora kuat sapa abdu hal aula balik luweh utama it ad-darbu krana utawi pukulan it ad-darbu krana utawi pukulan al-mubarrih kang larakake idorbu al-mubarrih idorbu krana utawi pukulan idorbu utawi pukulan krana utawi pukulan al-mubarrihu tutulban al-mubarrihu kang larakake iku rubama yu'addi iku rubama yu'addi terkadang bisa nekakake apa dorbu mubarrih nekakake ila zahuki maring ilange roh bijami tahrimi kelawan sekabehane perkara kang haram. Lawan jamek ya iku. Dipun ini. Bijami tahrimi kelawan Titik temu kang iku rupa ngoten lho. Makna balaku. bijami tahrimi kelawan jamek pripun Wak? Kang yo iku rupa haram. Titik. Bakot aftalan teman-teman wus aweh fatwa sapa al qadhi Husain aweh fatwa bi annahu kelawan setuhune sayyid iku idza kallafa lamun to merdi-merdi sapa sayyid merdi-merdi mamlukahu ing kawula kang den miliki sayyid ma ing perkara layatiku kang ora kuat sapa abdu ya annahu mongko setuhune mamluk iku yubau kena dendol sapa mamluk ngalahi ing atase sayyid bisa manil misli kelawan rega umum wahwa utawi samanil misli iku marga ing tahat kang wis tutuk ilaihi maring ma sapa ar-raghabatu pira-pira wong kang demen fidzalika zamani ing dalem mengkono-mengkono zaman wal makani lan ing dalem mengkono-mengkono panggonan ing taha wis tutuk apa dawe al-qadhi Husain. Allah Ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid darani amin ya rabbal alamin. Pasal menjelaskan tentang takzir. Imam atau penggantinya imam itu boleh menakzir dikarenakan adanya maksiat yang tidak mencapai had dan juga tidak mencapai kafarah. Jadi ini imam dan naibul imam. Masyarakat boten bareng main hakim sendiri. Nah, ini kan udah jelasin tentang mulai langsung boleh ngoten nyamari. Terutama sing tariku sholah nih kok sontek mau Indonesia gawane pedang ya. Baik maksiat tersebut merupakan hak Allah maupun hak manusia keturunan Nabi Adam. Misalnya menyentuh wanita selain farji, mencolek, kemudian mengolok-ngolok yang tidak sampai qadzaf. Kalau qadzaf kan ada hadnya sendiri. Ataupun Arabe kan terus karo maknani apa? Karo genepi harokat. wong ngoten to. Oke, wa yu'azziru ail imamu au naibuhu limaksiatin la haddalaha wala kafarata. Sawa'un kanat haqqan lillahi ta'ala amri adamiyin kamu basyarati ajnabiyatin fi wali farjin
Wasabbin laisa biqadzafin wa dharbin li ghairi haqqin ghaliban. Saya ulangi, imam atau naibul imam, imam atau pengganti imam, ya, naibul imam yang ditunjuk oleh imam untuk ngurus hal ini, itu boleh mentakzir atau memberi hukuman oleh karena adanya satu kemaksiatan yang tidak mencapai had dan tidak mencapai kafaroh. Logikanya kenapa? Karena kalau sudah mencapai had, hukumannya cukup had itu, tidak perlu takzir. Begitu juga ketika mencapai kafaroh, cukup kafaroh tersebut. Lah yang tidak sampai batasan had atau kafaroh, cara solusinya adalah dengan ditakzir. Baik kemaksiatan yang menyebabkan bolehnya ditakzir itu berupa hak Allah ataupun hak manusia. Contohnya seperti menjamah wanita yang bukan muhrim, bukan mahram ya, bukan mahram. Selain farji. Ini mestinya lek di teng sarah mengko enten sing salah satu teng sarah lek teng farji pripun? Nah, mestinya luwih nemen itu. Kemudian mengolok-olok orang lain yang tidak sampai qadzaf. Kalau qadzaf itu kan menuduh zina, itu sudah ada hadnya sendiri itu. 80 kali pukul kalau tidak salah di Quran gitu. Untuk qadzaf orang menuduh zina ternyata tidak terbukti. Karena risikonya besar kalau tuduhan itu betul-betul sampai dikatakan iya, kalau muson kan harus sampai mewafatkan orang yang dituduh kan, besar risikonya. Lah, mendak ini. Juga memukul yang tidak hak. Umumnya, niki baliknya kemana? Kalau dorongke saking aziru kok dorongke yang kotak itu. Umumnya nggih, wayu aziru niku nggih. Waqat yusra'u at-ta'ziru atau yusyara'u tas disyariatkan. Waqat yusyara'u nggih yusra'u dilaksanakan berarti. Waqat yusra'u ta'ziru bila maksiatin. Kadang-kadang takzir itu dilaksanakan dengan tanpa maksiat, tanpa sebab maksiat. Kaman yaktasibu billahwil ladzi la maksiata fihi. Waqat yantafi ma'a intifa'il haddi wal kafarati kasaghiratin sadrat mimman la ya'rifu mimman la yu'rafu bisyari li haditsin sahahu Ibnu Hibban aqilu zawil hayati dabil hayati masaratim ilal hudud. Terkadang takzir itu dilaksanakan dengan tanpa adanya maksiat, sebagaimana orang yang melakukan perbuatan lahau, perbuatan sia-sia, yang di situ tidak ada maksiat sebetulnya. Dan terkadang takzir pun bisa ditiadakan beserta ketiadaan had dan kafarah. Seperti dosa kecil yang keluar dari orang yang tidak diketahui keburukannya, yang tidak dikenal dengan keburukan. Pripun monggo. Dosa orang yang melakukan kecil yang keluar dari orang yang tidak tahu bahwa dosa itu, bahwa yang dilakukan adalah perbuatan buruk. Berarti man layak rifu, Nggih. mboten layu rofu. Panas. Kadose ngoten kadose. Nggih, monggo. Teng sarah ngoten nggih. Ada sing panas. Kan mangke teng sarah wonten sing termasuk menisbatkan pada waliullah. Waliullah yang berarti kan dia itu kan dikenal sebagai orang baik. Kalau dosa-dosa kecil tidak sampai harus Mriki kadose ngaten kama fi qatli sasin atrofa nafsihi. Dadi ngetok tangane dhewe, anggotane dhewe. Contohnya ngoten. Jadi lek kula mahen insyaallah ngoten
Jadi dosa kecil yang keluar dari orang yang tidak tahu bahwa itu perbuatan yang dosa. Tapi yang kecil. Nggih. Tapi yo anu, nah, bisa jadi kalau dimajukannya apa Orang yang ada baju burukannya. Ada. kepleset ya. Contoh yang lain tadi mumpung ketemu mau sarah ala dilama syatafi termasuk tiang ngombluk niku ya ngoten. Al-Bujairimi menyampaikan di situ wa min dalika majrat biladat fi Misr min ittikhadiman yadhkuru hikayatan mudhikatan wa aktaruha akadzib fa yu'azzaru ala dalikal fi'l. Terus orang yang umumnya terjadi di Mesir mboten niku biasanya ada orang yang dihukum karena banyak cerita yang menertawakan hikayah mudhika cara mriki napa ngadeg niku napa stand up comedy kayak kebanyakan bohong dan itu kan meh kan 90% bohong dan ya. Tapi nggak dosa ya. Tapi nggak dosa. Nggih. Enggak sampai dosa cuman lek Tapi lagi wong tasawuf Yo sing gosong yo. wong tasawuf wis ngentekne waktu termasuk rugi lah. Kan ya. Terus waqat yantafi kalau mau as-saghiratin sadarat mimman la yu'rafu dan ujla la ya'rifu bisyari li hadisin dalilun li intifa'i ta'zir ma'a intifa'il haddi wal kafar sing jenengan waos kauluhune napa niku Kasih berat kasaghiratin Nggih. ai wa kama fi qat'i syakhsin wa kama lho nggih Nggih. wa kama fi qat'i syakhsin atrafa nafsihi. Jadi kadang-kadang ada orang yang tidak perlu dikasih takzir karena melakukan dosa-dosa kecil Tapi sing dhewek yang dia tidak tahu bahwa itu dosa. Ya karena dia sendiri wong sudah melakukan sesuatu yang berat loh niku. Orang ditakzir piye nazir wong wis diketok tangane. Wis lara. Cara anu kan pun melebihi hukuman niku. Lek kelas takzir kan mboten sampai apa niku sampai menghilangkan anggota kita toh. cuma niku sekedar contoh niku. Tapi niki wakama loh, ngatof nih. Jadi contoh yang lain. Jadi contoh di situ seperti sogiratin sodrat miman layarifu bis laman mes niku lek kul pripun nggih. Kok enek bine iki nyapa? Wong arafa ya arafu niku kan pengantar ke maf'ulnya kan cukup kalau memang anu kan asyar. Iki mau Layak arifus syara. Mutaati ra usah perlu. Mboten sah diperi pengantar bak kan sini. Sehingga ada dugaan layu rofu sing wa awal wau. Terus ingkang wakama niki kan mboten tak penafsiran to. Nah ngene kok sampean galene gedul kula nyemak. Nggih, Tapi kawin jenengan majhulne kan seolah-olah kaya wong sing wis wong apik sing ndak tahu napa niku Ndak tahu dosa, ndak kepleset nglakoni dosa alit. Ya kan kita husnuzoni barangkali dia Kuwi lak pemilih dimajhulne ngono. dimajulne nggih. Jadi Lah ora dimajhulne nyapo kok dadak diweki lantaran ngrobak majhulne ngono. nggih. Ya jane. Nggih. Niki nggih harus diteliti dari si Majatos ngeten, monggo dipun kita perhatikan sebentar. Kadang-kadang nggih mulai waqt yantafi jan bersani. Waqt yantafi ma'a intifa'il haddi wal kafarati kasaghiratin sadarat mimman wau kala waos layu rafu bisyarri. Li hadisi sahih hadisin sahahu sak terus niku riyen. Jadi kadang-kadang takzir itu bisa dihilangkan, Ditiadakan. ditiadakan, tidak dilaksanakan, beserta tiadanya had dan kafaroh. Jadi orang itu ya tidak perlu dikat, tidak perlu bayar kafaroh, ning ya tidak perlu takzir. Kadang-kadang apa itu? Kapan terjadi seperti itu? Misalnya dosa kecil yang keluar dari orang yang dia tidak diketahui buruk. Nah ini kalau kita majulkan. Dan itu kalau cenderung temriku karena arafa ya'rifu itu kan sudah mutaaddi. Makanya man arafa nafsahu langsung ngoten. Mboten man arafa binafsihi. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Niku lho.
karena memang asli mutaati. Kalau yang lazim kan butuh pengakuan. Saiki ditingali teng ngene mukabalah kitab-kitab ini mergane kebetulan tok anak mboten di lebar. Tidak dilebarkan, itu cuma ada contoh yang lain. Ai wakama. Gitu. Iya, maksudnya yang ibarat sing kitab lintus kan bahannya mek sembadan kok piye terusane. Gitu. Tapi memang lek ngoten niku lek sodarat miman la ya'rifu bisyari niku dalam arti orang yang tidak mengetahui keburukan niku lebih cenderung kepada napa niku makfu lah ya, makfu. Karena ketidaktahuannya. Ya, Tapi kalau ada orang sudah tahu itu jelek nggih. jadi kalau sing apa wong saya kepleset iki kan nggak tahu kalau yang dilakukan salah. Kalau yurofu berarti orang lain dari pandangan orang lain. Nggih, betul. Nah, Iya, karena menghukum itu kan dari orang lain tadi. Seorang imam kan dia tidak tahu hatinya pelaku. bukan masalah hati kalau seperti ini. Kalau salah kan berdiri ya. Oleh makanya itu. Oke. Kalau masalah sar, istilah sar ini lek wong ero, istilah sar kan ini. Sobrong itu wong goblok lah gampangane. Lek wong goblok kan gak ngerti. Padahal apa bodoh atau Utawa wong kepleset kan gak ngerti lah. Terlanjur ngomong kopi kan gak anu. Tapi kalau orang tahu lebih lek rofu dari orang ayo bisa nih. enggak dilihat keburukannya. Dia itu wong ora tau nglakoni elek. Kan Nggih. berat. Nggih. Itu tapi kan bisa dikenal itu. Yang di masyarakat itu kan sakit menilai wong kuwi ora tau aneh-aneh. Niku malah lebih mudah diketahui oleh orang karena zahir itu. Sedangkan masalah pengetahuan di dalam hati itu justru itu batin nek menurut kula. Ning nggih dua-duanya mungkin. Masuk kita juga mengetahui bahwa orang tua kayak mungkin latar belakangnya tidak pernah pendidikan apapun mungkin masih tak ngerti. Nah itu juga bisa menyebabkan maklum. Cara ngoten pripun. Le sosok kan ngeten, enten tiyang niku suwae nggih beneh, nggih haji, cuman memang basic keilmiahannya sing bagian kitab boten patek kan kathah ngoten iki. Sehingga dia melakukan hal yang kalau kita lihat di kitab sing rada jelimet kuwi bae termasuk satu salah atau masuk dosa kecil. Ngoten niku kan bisa jadi seperti itu. Yang jelas niki tidak di napa sarai di dalam niku. Monggo lah nek menurut kula nggih saged nampi napa sing didhawuhi Mbah Yai sinten niku. Makros niku nggih saged. Monggo dipunane mawon dipun penggalih. Yang jelas ini satu bentuk kemakfuan. Ketika ada kita menduga orang itu adalah kepleset lah, bukan karena dia sengaja untuk gitu. Keplesetnya bisa jadi karena dia belum tahu. Gitu. Intinya belum tahu. Nah, indikasinya bagi orang lain, kuwi kok iso ngono, biasanya gak ngono sih wong kuwi, ngoten lho. Ketok wis apik napa track recordnya lho sae. Kok moro-moro ngene iki apa nek sing ngomong ngaruhi apa piye utawa pas supe napa dan sebagainya. Ngomong ngoten pripun. Sementara ini lho kecuali enten sing butuh kitab lintu. Mangkuten dari kula mandang secara umum bahwasanya di dalam syariat Islam itu jelas yang namanya dosa itu ya tetap dosa. Maka ketika itu dikaji dari sisi seseorang yang sudah mengetahui meskipun dia itu melakukan dosa ya tetap dosa. Dalam artian ketika track recordnya itu biasanya orang baik, yaitu orang baik. Tapi begitu dia melakukan kesalahan ya tetap dia itu melakukan kesalahan, berarti dosa. Nah ini ketika dikaji dengan masalah kaitannya dengan hukuman tadi, tidak mungkin seseorang yang punya ilmu dia terus berdosa akhirnya lepas dari takzir. Makanya ketika dipandang dari sisi itu bisa dikatakan lepas dari takzir karena dia itu memang tidak mengerti, lemah dalam masalah ilmu. Jadi ketika dia itu memang lemah dari masalah ilmu,
ketika dia itu melakukan kesalahan kecil maka bisa dimaafkan. Itu pendapat saya. Terus di sini memang tidak menyampaikan bahwa orang itu alim, namun man la yu'rafu bisyari. Orang ini biasanya dikenal tidak melakukan perbuatan yang buruk. Man la yu'rafu, orang yang tidak dikenal bisyari dengan keburukan. Sehingga patut diduga kalau dia wong biasanya track recordnya baik kok ceblok, tapi cebloknya cuma sohiro, dosa kecil, jangan-jangan dia tidak tahu. Patut diduga teman-teman. Kalau Daripada dan dalam soal hukum Pak nih, daripada salah menghukum lebih baik salah mengampuni. Itu prinsip dalam hukum. Jadi kalau salah mengampuni itu berarti tidak ada kezaliman dari pihak qadhi menjatuhkan hukum kepada orang yang tidak seharusnya dihukum. Dan Keliru memaafkan betul apa? ngaten Gus. Wonten iki Pak Yurofu engko pangile anu nggih, pisan nggih. La yurafu sapa man. Napa? Naibul fa'il man. Oh ngoten. Nggih. Miman saking wong la yurafu kang ora den kenali sapa man bisyari kelawan penggawe Allah. Selak pada manggahnya karpe. Karena dosa kecil yang muncul dari seseorang yang tidak namun dikenal keburukannya. Tidak ada. Atau loh, tapi kalau nanti loh yang jenengan andai kata diarahkan orang yang tidak mengetahui. Ada akhirnya. Nggih, niku kalau nggih saged nampi, artinya dua-duanya kok ya saged kita nggih. Berarti kan mau dosa kecil yang muncul dari seseorang yang tidak mengetahui tentang hal yang buruk. Hal yang buruk itu ternyata merupakan dosa kecil, dia tidak ngerti dengan pemahamannya iso bagi iso reno kabeh ngeten iki ketika rifuna dimabnikan maklum berarti nggih bisyar berarti dosa kecil yang muncul dari seseorang yang tidak mengetahui tentang keburukan itu. Lak di majhul berarti dosa kecil yang muncul dari seseorang yang memang tidak dikenal dengan perbuatan buruk niku. Dan wonge wong apik. Dilalae ya suatu ketika kok Terjemah banget. moro-moro nyablek apa ngono. Masalahnya ngeten lho. Nyablek jingkong apa-apa. Ketika man layak rifu besar atau man layak besar, orang yang tidak mengerti keburukan itu saya kira tidak menunggu kecil atau besar, gitu. Orang kalau tidak tahu itu kesalahan, bahkan kesalahan besar kan ya tidak dihukum. Kan betul nunggu dosa kecil ya, masalah tidak tahu. Rufi'al kolam an salas. Nah niku langsung apa? Lagi. Mboten usah bener niku langsung ketika sing niki mboten dimadun majhul kan ya langsung berarti apa? Ya langsung kenging dipahami ya. Lagi. Mboten artinya meskipun kita paham begitu kan masih menimbulkan satu sedikit kejanggalan. Bahwa dalam Islam itu kan di rufi'al kolam an salas. Bahwa kolam pulpen catatan itu kan diangkat dari 3 orang, maksud orang yang tidur, orang yang lupa, orang yang tidak tahu. Kalau orang tidak tahu itu tidak hanya sohirah saya kira. Perbuatan besar pun kecuali yang memang sangat maklum semua orang tahu misalnya membunuh itu kan tapi kalau riba barangkali orang yang masih mungkin kan belum tahu ini termasuk golong riba atau meski jane niku dosa gede tapi mergo ndak ngaji ndak paham itu sangat mungkin itu. Kan tidak harus sohirah kalau yang layak rifu itu yang bisa dimaklumi. Wih selamat sangka kiwa kok dengan kesaduk lah. Rong ngaji bab zina mah men zina. Ya termasuk lek mungge wong umum sing mboten lho salaman itu kan sae. Mungge wong Jawa sing udan. Jadi orang wedok ya. Salaman lek mboten malah dianggap lho. Sombong. Niku sing tambah lek bukan yang ngene dunia lho kan ngaji. Blok itu nggih. Ya padahal ini kan tetap toh. Tetap dosa ta niku, dosa-dosa cilik ta niku. Ya. Akhirnya karena tidak ada syarahnya dan dua-duanya bisa dipahami ya wis. Damel napa niku. Sedaya didamel.
Ngoten noripun nggih. Niki nggih kan kedah lak komae dhewe klek kan nggih panggae dhewe ndamel Golek kita mukabalah mukabalah, nggih. referensi sing terkait kalih niki pripun tembunge ngoten kan kebetulan teng niki kalih Mbah Abu Bakar Sato ndak dijabare dianggap maklum gak ono Nggih. tane teng Tapi ndak dijabarne wis dianggap maklum biasanya ketelitian loh, ketelitiannya para anu termasuk dalam membuat redaksi. Sehingga lafadz ya'rifu itu memang tidak perlu pengantar mencapai maf'ulnya. Kalau panggah cenderung la yu'rafu karena la yu'rafu bisyari tidak menyalahi kaidah nahwunya. Tapi kalau la ya'rifu bisyari niki bisyari gak iya ada Nggih. tadi ya lah nggih, tapi kan napa faedahnya di antaranya? Harus kita tahu faedahnya. Temriku. Ngoten lho. Pripun nggih Mas Ros? Ada tambahan ibarat? Kalau tidak ada lanjut aja dulu. sana sing tukang buka Niki lek Monggo. mungkin nggih jak yurofu keng. Nggih. Lek delok niki wonten lek adus salan kola wakot iki kita pembunuh ya takluman mengkae. Ya, lah. besar Tafsirane di hayat niku coba niku kan ada tafsiran niku. Nggih. Pokok jahula aksarunas fazamu anal wilayah. oh lha iki nek wali-wali iki Jadi ya mungkin jadi iso darani apa lek yurofu besar di wong-wong iki ora metu saka wong sugih wae ngono kae keburukannya kaya wong nyono lek dosa cilik ning wali ku wis gugur. Nggih. Nggih. Iki tafsiran niku lho anu nggih mulai wafat sarohu Oh, nggih. Dawil hayat niku nggih. iman dukiro iman layak ribu bisyari Man la yu'rafu niku niku nggih. utawa kamu musannif salah satu awalu Ta'zilu. bil maksiati allati la hadda fiha wa la kafarata fayustasna minhu masailu Nggih. al-ula idza sadara min waliyillahi Ta'al. min waliyin lillahi sohiratan fa innahu la yu'za la Sohiratun. yu'azzaru seperti kama qalu Ibnu Abdissalam waqala waqad jahula aksarun nasi faza'amu anal wilayata tusbitu bisohiro ti Taskutu. askutu. Gugur. mongge taskutu bisohiroti Nggih. wa yashhadu lidzalika hadisu akilu dan hayati usratihim ya ilal hudidarahu Atharatihim. al Imam Asy-Syafi'i rahimahullah muradu bidan ha'ah dipun jadi mikutok berarti bida'ah Allah Tapi sing mboten sampai terkenal waline. Mergo lek wali itu syaratnya kan ya ulama. niku terusane sik bida'ah ha'ah Allah dina layak layak rubuna layak rubuna bisa Layak yu'rafuna nggih. Nggih, dadi niku sing insyaallah oh yu'rafuna panggan. Jadi yang dimaksud orang yang tidak dikenal dengan tadi keburukan. delok saking terus-terusane niku kok malih nggih condonge layu rofu ini terbukti nang ngandhap-ngandhape nggih bidawil hayat alladzi layu rofuna bisyari fayazilu akadum azalata Nggih. kemudian nopo nggih Kepleset salah satu sepisan. dari beliau Nggih. niku enak sing mengalami kesalahan sedikit Dikit dan pertama kali. Makin terusnya malih, lho Sayyidina Umar kok pernah mukul para sahabat, masyhur. Masyahidul sahabat. Padahal kelasnya sahabat kan ya anu. wahum ru'usul awliya Nah. wasadatul ummah Nah, dijawab wala yungkiru akadun ajibu bi anadzalika ujibah. nggih ujiba bi anadzalika Dosa kecil tadi itu bolak-balik, jadi bukan yang pertama kali. Nek wong dosa cilik tapi gedilah nek Sayyidina Umar kan pangate sak ndure. Amirul Mukminin lah. Jadi beliau mentakzir sahabat yang lain. Jadi tafsirannya itu kan anu, wong ora tahu salah tapi salah sik sepisan. Nggih, salah Tapi nek sepisan. sing dua ya bang ditakzir. Nggih. Iku kita tahu. Ianah, Yo terus ianah. ana sing jelasne tentang akimu dawil hayat lho jelasne dawil hayat. Pun jelas nggih. Lanjut. Dadi niku insyaallah la yurafu pun ningali kalih sarah-sarahe.
berdasarkan hadis yang disahihkan oleh Ibnu Hibban, hadis yang sahawi Ibnu Hibban yang berbunyi aqilu dzawil hayati atharatihim illal hududa. Keturun itu cuman ini keturun. Apa aqilu niku wau? Sedikit kan? Akilu Ampunilah. ngapura. Nggih, itu makna ampunilah. Nggih. Ampunilah kesalahan-kesalahan yang keluar dari orang-orang yang memiliki kedudukan. Dzawil hayat niku memiliki keadaan yang selain orang-orang yang memiliki kedudukan di hadapan masyarakat atau apalagi di hadapan Allah. Kecuali khat. Kecuali khat. Jadi kalau masalah khat tetap ditegakkan. Wa fi riwayatin zallatihim. Dalam riwayat yang lain bukan atharatihim tetapi zallatihim, kepleset mereka. Jadi ampunilah kepleset-keplesetnya orang-orang yang memiliki kedudukan di hadapan Allah dan di hadapan manusia, terutama di hadapan manusia. Karena apa? Yang di hadapan Allah kadang tersembunyi. Tentu yang tahu hanya Allah saja. Wali-wali tersembunyi terus pun dia mengenali. Kadang yo tampilannya kayak wong edan, tampilannya kayak wong ndak tahu kita. Yang pokoknya orang itu terhormat di hadapan masyarakat, termasuk dikenal waline, dikenal dia gede, lan niku pomo rada kepleset-pleset titik ampunilah. Itu termasuk pemimpin atau Itu lagi no. Itu kan sangat tinggi rek presiden. Menurut masyarakat, menurut negara itu. Wa fassarahu Musyafi'i radhiyallahu an bima dzukir. Wa qila hum ashabus shaghair.